enjing bidaku muro saking jroning praja kunge kang bolokoswa abra busananira lira surya wedalira saking jala niti ngarsa madangi jagat tuk mungut-mungut aneng sak puncake ngukir marap babak bang sumiran kena soroting surya megolan gunung-gunung nenggih ingkang sinarita sinten to nggih wonten sak madyaning alun-alun nenggih para paraga saking Krida Wahyu Asmara awit menika angsor gladen prajurit ngagem busana pating galebyar pating calorot yen Cinandra kadya lumares suarane Yo Krida Asmara Krida Asmara ya la ayo gerle Bening ngungkung tengara putih watya manangker gumura campur warane gendek bukeng lampah kuda lan wipangga busur tambur keri suling lan selopet ujung mawuraan kadya angkasa Wahyu Krida suarane gede bukeng lampah kuda lawi pondo busur tambur tur peri suling lan selompret umyong mawuraan kadya angkasa ayo maju was ayo ger sing hati-hati waspada ger ayo ger loh Wahyu Krida Asmara budal
sing hati-hati waspada kengger. Ye do was. Ayo, ayo. Do. Nah, ayo. Do. Awas. Do. Ayo. Ho ho. Do. Was. Ye ayo Wahyu Krido Asmara ngono masuk
Ayo, yuk, yuk. Budale prawadya bala abyaraku mebyar anite turangga agawe horeg ing praja gemuruh anggegeteri sayekti kridane sampara krida asmara berhibur bersama Wahyu Krida Asmara. Budale prawadya bala abyaraku mebyar anite turangga agawe horeg ing praja gemuruh anggegeteri sayekti kridane sampara krida asmara. Ayo yo Wahyu Krida Asmara yo. Dampyak budale prawadya bala abyaraku mebyar anite turangga agawe horeg ing praja gemuruh anggegeteri sayekti kridane sampara krida asmara. Tambur beri koma guroko binarungi keprawatan lanagake kapiarsa swaranipun lerombake Wahyu Krida Asmara. Yo, yeah, no, yeah, yo, ayo, no, yeah, no, no, ya, ya, no, no, yo, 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 was, ayo.
Ayo ger sing hati-hati waspada ger. Asmara ARD Berita Audio, terima kasih matur sembah nuwun sangat. Bejane awake dadi trimo antuk nugroho. Ya ya ya. La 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 le la lo. Yo. Ah eh. Oh ah yo. Sasarangan kita sabar ke saking Bagong Wahyu Kerido Asmara Ambradel Perkusian, terima kasih ARD Berita Audio matur sembah wow.
wonten diajeng Ayu Aini Zam-Zam. Asmoro kembali ARD Pemerintah Audio terima kasih Amburadul Perkusian Matur Sebandun wonten diajak Ayu Aini Zam-Zam. Was, ayo, bos, no, ayo, sing hati-hati waspada, ingkar, ayo,
Yeah.